rahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir lana wa la tu'assir 'alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid darain amin ya rabbal 'alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nadhamaha al-'allamah al-ajhuri bi qawlihi lanus nadhamatan ha ing arba'u marratin al-'allamah sapa kang banget alime al-ajhuri kang bangsa ajhuri bi qawlihi kelawan panggenikane al-ajhuri ing lapan wa syuqa sadrul mustafa wa huwa fi dari bani sa'din bi ghairi madiyatin kashaqihi wa huwa banu kashaqihi wa وَبَنُو عَشْرٍ سُمَّ فِي لَيْلَةِ مِعْرَاجٍ وَعِنْدَ الْبِغْسَةِ وَشُقَّ لَنْدَن سِغَر صَدْرُ الْمُصْطَفَى أَبَا دَدَنِي Kangjeng Nabi Mustafa Kang Den Selir wa huwa ala utawi ya al Mustafa fi dari Bani Sa'din iku tetep ing dalem umahe Bani Sa'din nyigare bi ghairi madiyatin kelawan orang nenggo lading kasyaktihi kaya nyigare sodrul Mustafa wahuwa hale utawi ya al Mustafa ibnu ashrin iku umur 10 tahun summa fi laylati mi'rajin mangka kari-kari iku ing dalem bengi mi'raj wa indal bi'sati lan iku nalikane den utus binaan ala annallati indal bulug lam tusbit karena ngebangun ngejenengaken ingata sesetune allatika indal bulugi nalikane baleg lam tusbit iku ora tetep ia allati wa hal syaqqu sadri wa ghaslul qalbi min khawasihi sallallahu alaihi wasallam lan anatah utawi ngebedah dadane kanjang nabi lan ngadusi nenek lan ngumbah ati min khawasihi iku saking keistimewaan kanjang nabi Muhammad sallallahu mugang rahmati sapallahu alaihi ngatasi annabi wa sallama lan mugang nyelamataken ya Allah wa huwa lan utawi ia khawasihi ma iku barang pendapat dahaba kang wis berpendapat ilaihi ingata maring ma al-hafidhus suyuti sapa al-hafid imam suyuti au waqa'a li ghairihi atawa anatah tunimba iga iya saku sadri lan ghaslul qalbi li ghairihi kedue seliane kanjeng nabi minal anbiya bayane ghair nyatane saking pirang-pirang nabi wa ilaihi lan maring iki waqa'a zahaba atil miduhu milih berpendapat ilmiduhu sopo muride
Imam Suyuti As-Sakhawi nyatani Imam Sakhawi mustadillan bikisrati tabuti Bani Israel hale ngeprih dalil kelawan kisahe tabute Bani Israel min annahu kana pihi saking setuhune kelakuan kana iku ana pihi ku tetep ing dalam jero tabut Bani Israel at tostin atawa atosa atas atau satu apa paso alladzi tugsalu pihi kulubul anbiya kang den kumbah pihi ing dalem to satu kulubul anbiya apa pira-pira atine para nabi kama rawahu at-Tabrani kaya oleh yang riwayataken hu ing tugsalu fihi kulubul anbiya At-Tabrani sapa Imam Tabrani qalahu Al-Azhuri ngucap hu ing ma Al-Azhuri sapa Imam Azhuri ngucap hu ing ma sapa Imam Azhuri atawa rawahu niku kaya oleh rawawus ngriwayataken hu ing hal syakku sadru wa guslul qalbi ile At-Tabrani sapa Imam Tabrani qolahu dawuhu ing hu ing hal syakku sadru wa gul al Azhuri sapa Imam Azhuri qauluhu utai pangandikane kimusani lapan ing lapan bitosatin min ma'i jamzama ae iku tegese bimislihi kelawan umpamane tosatin ma'un min ma'i jamjam ma'u min ma'in jamjan ma'un iku banyu yaiku banyu min ma'i zamzam saking banyu jamzam wahadat tosatu min zahbin ya min zahabin lan utawi iki paso min zahabin iku terbuat dari dahab mas akhdan karena ngalep mima sayati saking barang kang mengko bakal teka iya ma wa fihi lugatu arba'in lan iku tetep ing dalam lapad tosatin lugatu arba'in iku ana pira-pira lugot kang papat kasruto siji dikasrahakan etone berarti tistin ya tistin wafatihya tisatin wafatihya lan kaping rorone pataheto wafatihya lan pataheto ma'asin sertane dipatahkan sini tosatin almuhmalasin kang den kosongaken saking titik waqad tubdalu atta'u sinan lan terkadang den ganti atta'u apa atta'ne sinan diganti ingsin terus wis mengkonon watu dugo mulan den idgoma kenia sinan bisini ing dalam sin angwawane bayungkalu mangka den ucapaken apalapad tosun apalapad tosun Wahadihi lan utawi iki qad tubdalu ta'u sinan rono watudgamu pisin khamisatun iku logat kang kaping 5 wa huwa lan utawi iya tosatin ina'u ma'rufin iku wadah kang den kenal wal ghalibu alaihi lan utawi akeh-akehe alaihi ingatase tosatin kaunuhu iku anane tosatin minan nuhas iku terbuat dari nuhas tembaga waktu yiro ala ghairihi landen pilih iga iya tosatin ala ghairihi ingatase liane tosatin
Li'annahu karena satu neto satin asyharu alatil istimal ikuluih masyur pira-pira alat istimal perbot-perbot istimal fil ghusli ing dalam adus ing dalam ngumbah gonah ngumbah wa kana lan anayato satin min dahabin iku terbuat saking emas li'annahu karena satu nedahab aspa iku luih aspal ma'adin iku luih bersih-bersih pira-pira ma'adin lala ya'luhu sod'un lan orang ngeluhuri lan orang ngungkulihu ing tosatin sod'un apa karat ora bisa ketempelan ke karat wala tusallitu alai annaru lan orang nguasani alaihi ingatase orang mampu nguasani, orang ngeliputi alaihi ingatate tosatin annaru apa geni wala turabu lan ora apa turab bahwa mangkau tawiya tosatin munasibun iku kang mantesi pil makna ing dalem maknani liqalbihi syarif karena kedue liqalbihi syarif kedue atine kangjeng Nabi Muhammad asyarif kang mulia idhuwa karena utawi ya qalbihi syarif asfal kulub iku luih bersih-bersih he ati wala ya'tarihi as-sadu lan ora teka anyar hu ing al-kulub as-sadu apa kekarat al-maknawiyu kang bangsa maknawi wala tasalluta li syaitan alaih lan ora bisa nguasani iku maujud li syaitan kedua syaitan alaihi ingatase qalbihi syarif alaihi ingatase qalbihi syarif wa aidon lan kelawan maning liuna sibu saqlul wahyi derpon yentah ngenisbat apa abote wahyu apa berate wahyu walima pihi minal munasabatil lafdiyah lan karena barangkang tetep ing dalam ema minal munasabati iku saking mantesi kang bangsa lafad aidon halemaning wahyalan utawiya munasabatil lafdiyah zihabur ru'unatil basyariyah iku ngilangakenene ru'unah sifat-sifat kotor sifat-sifat kotor al-basyariyah saking sifat-sifat apa al-basyariyah kang bangsa manusia anhu saking kanjeng Nabi awli zihabihi atawa karena lidihabihi lungane kanjeng Nabi ilal khadratil kudsiyah maring arsani Allah kang kudsiyah wajawaju istimalihi lan utawi wenang ngegunakakenene dahab imma khususiyatun lahu anakalane iku bangsa khususiyat atawa anakalane iku dikhususaken lahu kedue kanjang Nabi wa imma likauni hurmatihi keistimewaanane kanjang Nabi wa imma likauni hurmatihi lan anakalane iku karena anane penghormatanane karena muliane dahab lan anakalane iku karena muliane dahab lam takun syuri'at iku oranana iga iya kulub syuri'at iku den syuri'at den lungakaken iga iya kulubim ilam takun syuri'ati kanen wa imalikoni hurmatihi lan anakalane iku kedue iku karena anane hurmatihi mulyane dahab lam takun kang oranana iga iya hurmatihi syuri'at iku den syari'ataken iga iya
hurmatihi li'annahu karena setuhune istiqmal innama hurima iku angin pastine den haramaken ya istiqmal istiqmalihi ba'dal hijrati ing dalam suwise hijrahe kanjang Nabi. Sentas hijrah wawadah-wawadah terbuat dari emas iku diharama diharamaken. Wa imma likaunihi lan anakalane iku karena anane dahab min alamil malakut iku saking alam malakut wal muharramu wa innama huwa wal muharramu lan kang den haramaken wal muharramu lan kang den haramaken wal muharrami lan kang den haramaken wis titik wa innama wa makana min alamil mulki lan angin pastine utawiya muharram makana iku barang kang ana ya muharram min alamil mulki ku saking alamulki wa imma li annahu min awanil jannah lan anakalane li annahu karena setune dahab min awanil jannah iku saking pira-pira wadah surga wa yalan utawiya awanil jannah la yahrumu iku haram istimaluha apa ngegenahe awanil jannah wa innama kana lan angin pastine ana iga ya ma lan angin pastine ana ya maun be maun min ma'i zamzama iku saking banyu jam-jam li annahu karna satune ma'i jam-jam afdalul miyah iku luwi utama-utamane pirang-pirang banyu ba'da nabi'i min asabi syarifah ing dalam sawise an-nabi sumber atawa ing dalam sawise nyumbere saking pira-pira jerijine kanjeng Nabi Muhammad asyarifah kang mulia li'annahu min darbi Jibril karena satu nema'i jam-jam min darbi Jibril iku saking gebuganane malak Jibril bijanahihi kelawan tangane Jibril al-ardo ing bumi sama maro kaya barangkang wis kelewati gaya li'annahu min darbi Jibril walamma kila walimma kila lan karena barang kila dan ucapakan yama min annahu saking setune ga ma'i jam-jam ya kuil qalba iku nguatakan ga yuqawil qalba iku nguatakan iga ya ma'i zam-zam al qalba ing ati wa annahu lan saking setune ma'i jam-jam min ma'il jannaiku saking banyu surga wa qad iktasaba min barkatil ardi lan teman-teman nerima kasab igaya ma'i zam-zam min barkatil ardi saking keberkahane iki bumi wa yalihi lanyandingi gahu wa yalihi lanyandingihi ing ma'i jam-jam ma'ul kausar apa banyu kausar tumanai lu misro mangka kari-kari banyu kali negara Mesir kali Nil mangka kari-kari banyu kali Nil negara Misro Mesir wanadhamat taqiyus subki lan nganadhamakan sopo imam taqiyus subki dalika ing mengkono-mengkono li'annahu abdulul miyah meronok li'annahu abdulul miyah ndak dalika yang mengkono-mengkono li'annahu abdulul miyah
biqaulihi kelawan pangandikane taki yusubki ing lapan wa afdalul miyahi ma'un qad naba baina asabi'in nabiyyil muttaba yali ma'u zamzama falkawusar fanailu misra summa baqil anhari wa abdalul miyalan utawi luwi utama utamane pirang-pirang banyu maun iku banyu qad nabakang teman-teman wis nyumber iya maun baina sabin nabi dalam antarane jeriji-jerijine kanjeng nabi al muttabakang anuti ya li kang nyandingi ho ing maun ma'u zamzama apa banyu jamjam al-kausar mangka kari-kari banyu kausar panailu misra mangka kari-kari banyu kalin nilai negara Mesir cuma bakil anhari mangka kari-kari banyu sakakarine pira-pira kali wa warada ma'u zamzam lan wis tumeka palapad ma'u zamzam lima syuriba lahu utawi banyu jamjam iku kedue barang syuriba kang den inum igaya ma'u zamzam lahu kadue emak qauluhu kaima kaima utahiru qalbahu utawi pangandikan iki musonif ing lapan kaima utahiru qalbahu isyaratun iku obare qauluhu isyaratun iku ngisarahaken li hikmatil ghasli kedue rahasiane atawa hikmah ngumbah aili ajli an utahhira qalbahu tegese karena arah-araan utahhira arep yen tanyucikaken isun jere malak jibril qalbahu ing atine kanjeng nabi minar ru'unatil basyariyah saking sifat kotor-kotor kang bangsa manusia wa usyarrihu lan ngejembarakan isun ai ausa'u tegese ngejembarakan isun sadrohu ing dadane kanjang nabi ai qalbahu tegese ing atine kanjang nabi bimtila'ihi kelawan nerima ngebek-ngebek inene qalbahu minal asraril kudusia saking sir-sire kang bangsa kudusia waliyasbut lan becik net becik bakal tetap ia sodrohu atau kolbahu alama saya ruddu alaihi ingatase barang barang saya ruddu engkau bakal teka igaya emak alaihi ingatase kolbahu minal ajaibil ghaibati saking pira-pira keanehan kang bangsa goib wa ilala wal ahwali dunyawiyah dan saking pira-pira pekewuh ad-dunyawiyah kang bangsa duniawi litakuna nafsuhu radiyatan mardiyah drepanyentahana apa atine kanjang nabi radiyatan niku kang ridho mardiyatan turkang den mardiyatan turkang den ridoni turkang ridho kaken
wal muradu lan utawi kang den karepaken ziyadatut tathiri iku nambahi lapat tathiri atawa iku nambahi kesucian maksud kang den iku lan utawi kang den karepaken iku nambahi kesucian watasawwuq watawassu'ati lan kejembaran. Bukan berarti kanjeng Nabi itu kotor, bukan. Sebenarnya mah kanjeng Nabi itu atine senajan ora di bedel, ora disigar maning, ora dioperasi maning delak Jibril ga malea ati kanjeng Nabi mah wisut suci. Nah, sing dimaksud ning kene maksude nambahi kesucian. Wa ilalan lamun ora-ora ziyadatu tathiri fahuwa mangkau tawiya kanjeng Nabi makhlukun ala zalika iku kang den dadikaken ingatase mengkono-mengkono tathir. Qauluhu senajan maksude senajan ora ditambi kesucian tetap kanjeng Nabi mah diciptakan manusia yang suci. Qaulu pastakhroja utawi pangandikane ki musani ping 8 pastakhroja ai akhroja qalbahu tegese akhroja ngetukaken nigaya malak Jibril. Ngetukaken ya malak Jibril qalbahu ing atine kanjeng Nabi. Al muradu bihuna allahmatu utawi kang den garapaken bi kelawan qalbahu ning kene huna ing dalam kene-kene mahal allahmatu iku daging wa bima qabila sirral ilahi lan ing dalam iga mak barang qabila kang nerima ya ma asirral ilahi ing sir kang bangsa ketuhanan al muallaq kang berhubungan bi hadhil lahmati lawan iki daging qauluhu tai pangandikane ki musanib ing 8 pagosalahu maksude ae pagosala ngumbah igaya malak Jibril ai alqalba ing alqalba ing ati ba'da anna syaqahu aidon ing dalam seuise an syaqahu arab yen tanyigar ya malak Jibril hu ing qalba aidon kelawan maning bidalili bidalili naza'a makana fihi kelawan dalil lapad naza'a makana naza'a nyopot igaya Jibril ma'ing barang kana kang ana ya kanjeng Nabi fihi ku tetap ing dalam atau dibalik iku ing barang kang ana ya barang iku tetap ing dalam jerok kanjeng Nabi apa-apa. Wahwalan utawi iya an syaqahu atau wahwalan utawi iya qalbahu Allah. Wahwalan utawi al qalba wahwalan utawi al qalba al muradu iku kang den karepaken bi riwayati kelawan siji riwayat fa ing lapang lawan siji riwayat lapan pagosala sadrohu pagosala mangka kari-kari ngumbah ia malak Jibril sadrohu ing dadane kanjeng wayah kamilu annau gosala asadro lan nerima ikhtimal annahu apa setune malak Jibril gosala iku ngumbah ia malak Jibril asadra ing ati aidon kelawan maning alladzi huwa mahalul qalbi asadra ing dada aidon kelawan maning alladzi huwa kang utawi asadra mahalul qalbi iku tempat ati
Kauluhu tai pangandikan iki Musa ni ping lapad salasa marrotin isyaratun iku ngisyarakan litauhidi kanggo ngukuhakan litauhidin ya kanggo tauhid nyijikakan wali anna syari'atahu dan karena setune syariat kanjeng Nabi Muhammad tubna iku den bangun ia syariat ala taslisi fitoharoh ingat aset lung balen fitoharoti ing dalam waktu sesuci alwudu kaya wudu kaya melaksanakan wudu telung balen wal istijmar lan peper pespet kauluhu tai pangandikane ki musani ping lapad wa nazama kana fihi ai iku tegese fil qalbi ing dalam jero ati min adza nyatane bayane makana ah min adza nyatane saking adza kotor wa walan utawiya adza maksudnya apa iku adza iku maknane al ulqatu sauda iku daging kempel asauda kang warnane ireng daging-daging mati wa allati hiya kang utawi ya ulqah sauda daging mati iku adu syaitan iku bagian setan mangkane dikandung tiap bulan dikandung supaya hati kita aja kena setan lan maning untuk fisik yang kone sehat tiga man ya dicanduk kang doe candukan tanggal 17 tanggal 19 tanggal 21 iga sunahemah nyandukku jaren ing kitab tibun nabawi nyanduk dewek be ya nyanduk dewek doe kak fa fi riwayatin la mangka kari-kari ku tetap ing dalam siji riwayat utawi lapad anna jibril akhraja min qalbihi ulqatan sauda anna jibril satuhune malak jibril akhraja iku ngetukaken iku ya jibril min qalbihi saking atine kanjeng nabi ulqatan ing ngetukaken ing getih kempel kang warna ireng gumpal-gumpal waqala lan ngendika igaya Jibril ing lapad hadihi hadu syaitan mingka utawi iki ulqah sauda Muhammad hadu syaitan iku bagianane setan mingka saking sira ae mahallu waswasatihi mingka tegese iku panggonan ngawaswasakanene setan ngerecokakanene setan ngeganggune setan mingka saking sira Muhammad wa tasallutihi lan muasani nene setan ae mingka lau kana lahu alaihi sabilun lamun ta'ana lahu tetep kedue setan alaihi ingatase iga alaihi ingatase alqalbi alaihi ingatase kolbu alaihi ingatase pil kolbi alaihi ingatase kolbi atawa ning kolbihi tawaning pil kolbi bekun alaihi ngatase pil kolbi sabilun anak-anak apa arah dedalan setan wala allahu lan menawa-menawa hu kelakuan menawa-menawa iga kanjang nabi ahi kelakuan bila bakia minha iku tetep minha saking kelakuan wala allahu lan menawa-nawa yak lakuan baqiya iku tetep minhu saking ulqah sauda baqiyatun apa kangkari minal ghasalatil uwal saking pira-pira kumbahan kang awal
wa illa lan lamun ora-ora bakia faqad ukhrijat mangka teman-teman den etukaken be mangka karep mangka teman-teman iga den etukaken ya ulqah sauda fil marratil ula ing dalem ambalan kang pertama ing dalem ambalan kang awal wa innama khuliqa biha lan angin pastine khuliqa den dadikaken biha apa kelawan ulqah sauda takmilan karena nyempurnakaken li khilqatil insaniyah kedue nyiptakaken kang bangsa kemanusiaan wa ida wa aidon lan kelawan maning lau khuliqa saliman minha lamun den ciptakaken ya kanjang nabi saliman hale selamat minha saking apa khilqatil insaniyah lam yakun mangkoranana lil adamiyin kedue bangsa Adam kabe ittilaun apa ningali ala hakikatihi ingatase hakikat kanjeng nabi fa adharahullahu mangka kari-kari ngedohirakan hu ing kanjeng nabi Allahu sapa Allah ala yadi Jibril ingatase yadi Jibril kekuasaan nenek Jibril ingatase nguasani nenek Jibril ingatase tangan Jibril dia tahak peku derpon yenta nyata akan iga iya adamin tamala batinihi ing sempurna batinihi batine kanjang nabi kama barozalahum kaya oleh yang ngedohirakan iga iya Allah lahum kedue adamin mukmila zahir ing nyempurnakaken kang dohir ing nyempurnakaken nene dohir titik naqalahul muallif wisnukil igahu al muallifu sapa muallif naqalahu al muallif wisnukil igahu ing merana ning apa riwayat anna jibril akhraja min qalbihi ileh al muallif sapa wong kang nganggit iki kitab sapa wong kang ngarang wong kang nganggit wa innama wulida makhtunan lan angin pastine wulida den lahiraken ya kanjang nabi makhtunan tingkahe hale wis den sunat kanjang nabi mah li alla tangkasipu derpon yenta ora nerima kebuka auratuhu apa aurate kanjang nabi Muhammad wa huwa lan utawi igeya ingkisyape wawalan utawiya ingkisyab layaliku ikura layak ya ingkisyab bikaramatihi kelawan kemuliaanane kanjeng Nabi Muhammad waqad waroda lan teman-teman wistaka hadis anna man ro'a auratahu apa setune uang sapa-sapa uang ro'a kang ningalia si iman auratahu ing aurate si iman amiyak mangka pecak igaya si iman amia mangkap pecak iga ya si man kauluhu tai pengandikan eki muswani ping lapan wakta lapa makna wakta lapa puniku aetarod dada ilaihi mider-mider iga ilaihi maring malak Jibril ae ila Jibril tegese maring malaikat Jibril Mikailu sopo malak Mikail kauluhu utawi pengandikan iki musoni ping lapan bisalasi tosatin ileh dafa'a iku nolak iga iyak imusoni bihi kelawan kauluhu tawahuma kaunil gosalati sabikoh ing nolak-nolak ing salah cipta anane pirang-pirang ngumbah asabikoh kang wis dingin min tosatin wahidin iku saking paso kang swiji berarti dikumbah telung balen paso nega ana ro ana tel telu
Qauluhu tai pangandikane Ki Musani ping lapad summa ata bil bina lil fa'il lapad ata kuniku pi ilmadi kelawan mabni lil fa'il biwajeni haka kelawan wajan lapad haka waroma lan wajan lapad roma wal maf'ul lan wal maf'uli lan kedue wajan maf'ul biwajeni roma kelawan wajan roma ae ja'a Jibril tegese rawuh sapa malak Jibril au ji'a lahu atawa den tekani lahu apa kedue Jibril ba'da salasatil uwal ing dalam suwise telu kang awal bitosatin ukho bitosatin akhir akhir ya kelawan kelawan wawadah paso akhiri kang waweneh ae ghairul awal tegese kang seliane kang awal minda bin saking emas limunasabatihi lil qalbi karena mantesinene ghairul awal lil qalbi kedue ati maknan walabdon ing dalam maknane walabdon lan lafadze kama taqaddama kaya barangkang wis kelewat tiga iya ma wa qauluhu lan utai pangandikane Ki Musani ping lapad mumtali mumtali ning pinggir ka sifatun litosatin iku dadi sifat litosatin kedue lapan tosatin hikmatun utawi lapad hikmatun wa ima hikmatan utawi lapad hikmatan wa imanan lan lapad imanan mansubani ala tamyiz iku denasabaken ala tamyiz ingatase dadi tamyiz linisbatil imtilai karena ngenisbate lapad imtila washtushkila landen muskil landen muskilaken bi annal iman wal hikmah apa kelawan setune keimanan wal hikmah lan hikmah minal a'radi iku saking pirang-pirang a'rad wal ma'anil qa'imah lan pirang-pirang makna kang jumeneng bimahalia kelawan panggonan ini a'rad wal ma'ani wa yalan utawiya a'rad la yamla'u biha syai'un ikura ngebeki biha kelawan a'rad syai'un apa suwiji-wiji wala taprogu pi syai'in lan ora iga wala taprogu lan ora kosong iga iya iya a'rad iga pi syai'in ing dalem suwiji-wiji wa ujiba bi annahu ju'ila pitosati lan den jawabi kelawan setune kelakuan ju'ila den dadika iku den dadikakan pitosti atau pitosati ing dalem wawadah asok saking emas den dadikakan syai'un apa suwiji-wiji ay jismun tegese apa jisim yang sulubi kang hasil bi kelawan jismun kamalul ilmi wal yakin apa kesempurnaan ilmu wal yakin lan keyakinan wabi apa itu wabi anna tajassudal ma'ani jaizun dan kelawan setune dadi jasa de sifat pira-pira makna jaijun iku kang wenang kama jaa anna surat al-baqarah kaya barang kang teka apa setune surat baqarah taji uiku tekai gaya surat al-baqarah yaumal kiamat ing dalam dina kiamat kaanna hale kaya-kaya setune surat baqarah azillatu iku aub-aub wal mautu lan utawi kematian bi surati kabshin iku tetep ing dalam surat kabshin iku tetep ing dalam rupa wedus apa kabshin ibas wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono iga bi annata jasudal maani wa jinul a'mali iku timbanganane pirang-pirang amal perbuatan wa ghairu dzalik lan seliyane mengkono-mengkono amal
Waktulipa pitafsiril hikmati landen perbutakan apa ing dalam nafsiri lapan al hikmah ala akwalin kasirotin ingatase pira-pira kaol kang ake walan Nawawi ngendika sapa Imam Nawawi ing lapan walladzi soppalana minha annaha al ilmul musta'milu ulan utawi kang hikmah sopa kang bersih gaya alladzi lana kedua kita-kita minha saking hikmah annaha iku satu negia hikmah al ilmul musta'milu iku ilmu kang nerima ngawengku ala ma'rifatillahi ta'ala ingatase ma'rifat ma'rifat billah ingatase kenal ning Allah Ta'ala ma'ana fadil basirati serta selamete peningali ati wa tahdzibin nafsi lan tahdzib ngebersihakan ene nafsu wa tahqiqil haqqi lan nyataakan ene kebenaran lil amal bihi kedue amal bihi kelawan hak wal qafi an diddihi lan nyegah saking lelawanane al haqqi wal hakimu lan utawi makna hakim man hazaiku wong hazakang haja merkoleh iga iya si man dalika ing mengkono mengkono makrifatillah wa qauluhu lan utai pengandikane kimusoni fa afrik ayatos tal mumtalia tegese nuruhaken iya malak Jibril ho iga ing atos tal atawa atosa tal mumtalia ing pasok kang den kebeki apane hikmatan hikmahe wa imanan lan keimananane bisadrihi ing dalam sadr bisadrihi ing dalam dadane kanjang Nabi al muradu bihi al qalbu iku tawi kang den karepaken bihi kelawan sadrihi al qalbu iku ati wasammahu mangka kari-kari ngarani ya ka kimusonib hu ing hu mangka kari-kari ngarani ya kimusonib hu ing al qalbu bismi ma huwa fihi kelawan arane barang kang utawi kanjeng Nabi bihi iku tetep ing dalem ma wa walan utawi ya ma huwa fihi as-sadru iku dada qala Syekh Abu Muhammad bin Abi Jamrah ngendika sapa Syekh kunyai Abu Muhammad bin Abi Jamrah ngendika-ngendika ing lapan al-hikmatu fi syaqqi sadrihi ma'al kudro ala ayam tali'a qalbuhu imanan wa hikmatan bigwiri syaqqi ziyadati fi kuwatil yakin utawi hikmah ingga ing dalem nyigar dadane kanjang Nabi ing dalem nyigar dadane kanjang Nabi ma'aku ma'al kudro iku sertane kuasa ingata serap yenta nerima kebek kolbuhu apa atine kanjeng Nabi imanan keimananane wa hikmatan lan hikmah bigwiri syaki ziyada kelawan ora nambahi kelawan ora nana ngeblek kelawan ora nana nyigar kang den tambahi pikuatil yakin ing dalam kuat keyakinan li'annahu uqta karena satune kanjang Nabi uqta iku den awahi gaya kanjang Nabi biru'yati syaqi batnihi kelawan iga ningali disigar batnihi wetenge kanjang Nabi wa'adami ta'asurihi lan oranana bekas telapake syaqi bekas na telapake syaqi bidzalika kelawan mengkono-mengkono biru'yati syaqi ma'amina ing barang den uai den uai ge ma'amina ing barang selamat iga ya kanjeng Nabi ma'ahu serta ni'ma min jami'il makhawifil adiyah saking sekua behe pira-pira perkara sing bikin wedi kang bangsa adat saking sekabehe perkara-perkara sing bisa gawe wedi al adiyah kang bangsa adat walizalika mangka karena mengkono li annahu utiya merana kabiru yati syaqibatnihi
kana ana ya kanjang Nabi asja'un nasi ikuluih wanten-wantene manusia apane halan wa maqalan tingkah helan ucapanane. Walizalan karena mengkono-mengkono kana asja'un nas halan wa maqalan wusipa den sipati ya kanjang Nabi bikaulihi ta'ala kelawan pengandikane Allah ta'ala ing lapad mazaghal basaru wa ma tagha ma ora nana apa zagha ora nana nyelimpang iga al basaru apa peningaline wa ma tagha lan ora nana ogo ora nana lacut iga ora nana lacut ora nyelimpang iga al basru apa basor lan ora lacut ya basor al muallif al muallif al muallab al muallab al muallab al muallif al muallab ya nah al muallab ae kamilil meureun nyempurnakeun sir al muallab ing iki anggitan. Qauluhu ta'i pengendikane ki musanib ing lapan wa mala'ahu ilaih tafrihun iku numpekaken ala maqablahu ingatase barang qablahu kang sedurunge mak fal aula mangka utai kang pertama tafrihuhu iku numpekakene tapri guhu tapri guhu iku numpekakenene malak Jibril bilfa'i kelawan nganggo pak wal hilmu lan utawi makna hilm diddul godob iku lelawanane sifat godob kemarah jadi hilman iku aris lelawanane kemarah antonime ya sinonim antonim ya lelawanane marah lan pemaaf aris faqad kana la yastafi zuhu al ghadabu mangka teman-teman anak igaya kanjeng Nabi la yastafi zuhu iku ora pisan-pisan iku ora merkolehu ing kanjeng Nabi al ghadabu apa ghadab jadi kanjeng Nabi mau ora ketekaan marah tapi tegas maukah halan wa makolan illa idang tuhikat hurmatullahi angin tatkala iga nerima kebuka apa pira-pira haram saking Allah ta'ala baik wadob marah karena syariat bukan marah dengan hawa nafsu untuk melestarikan alam untuk menjaga alam sampai kiamat kalau tidak ada aturan atau ajur tidak ada undang-undang di dunia tidak ada aturan baik aturan agama aturan negara itu hancur dan emang kono marah itu marah dengan atur dengan syariat bukan marah dengan hawa nafsu. Wa man sya'uhu kamalul ilmi wat taslim lan utawi nggon cukule al hilmu kamalul ilmi iku sempurnane ilmu wat taslim lan pasrah lil qada wal qadar kedue qada lan kedue qadar
wal ilmu lan utai makna ilmu ma idraku syai'i iku nemune swiji-wiji ala ma huwa bihi ingatase barang kang utawi syai bihi iku kelawan bihi iku kelawan ma fil waqi ing dalem faktane wal yakin lan utawi makna yakin kamalul ilmi iku sempurnane ilmu bihaisu la yushawibu hu wahmun kelawan sekira-kira ora ngenani atau ora nyampuri hu ing al ilmu wahmun apa salah sangka wahmul qalbiya wahmun apa salah sangka apa salah sangka wal islamu lan utawi makna islam al ingkiyadu iku maknane tunduk iku maknane tunduk atawa nurut tunduk aturan nurut undang-undang iku arane makna islam iku wong sing nurut undang-undang nurut tunduk ning aturan iku berarti wong iku islam wal khudu lan dpdp wat taslim lan menyerah wat taslim lan taslim li takdiril azizil alim kadue takdire Allah kang aziz al alim tur kang alim fauluhu tai pangandikane ki musanib ing lapad summa atbaqahu ai atbaqa sadra tegese nutup igaya malak Jibril as-sadra ing dadane kanjeng Nabi awil qalba atawa ing atine kanjeng Nabi aw ma dzukira asyamilu lahuma aw ma dzakara syamilu lahuma atawa barang kang atawa barang kang dzukira be atawa barang kang den tutur asyamilu apa kang ngewengku lahuma kedue emak lahuma kedue emak ora apa-apa dibalik ka kening emak ya wama waman wa al tusawi ma zukir ya ora apa-apa walaupun walaupun tasniyah lahuma ku ya tasniyah ya dibalik ka kening emak oke baik I, bukan pengen paham, bukan pengen lebih paham. Atawa barangkang zukiro den tutur asyamilu apakah ngewengku lahuma kedue sodro len kolba. Falta ama sarian mangka kari-kari cepet atau mangka kari-kari gelis rapet atau rapet iya sodro sarian hale gancang min gairi masyakotin saking ora masyakoh kengelan wa kullu hadhil umur lan utai sekabai iki pirang-pirang umur yajibul imanu iku wajib apa ngimanaken biha kelawan hadhil umur wis percaya bae yakin bae wal kudratu lan utawi kudroh wal kudratu lan utawi kudroh salihatun iku kang patut lidzalika kedue mengkono-mengkono hadhil umur wa qadin kharaqatil adatu lan teman-teman nerima ngebedah nerima ngededel iga nerima ngebedah al adatu apa pirang-pirang adat likasirin karena kedue wong ake be likasirin kedue wong ake nyatane min aulia illahi ta'ala saking pira-pira kekasih-kekasih Allah ta'ala al mut apiku nerima ngebedah al adatu apa adat kedue wong akeh saking pira-pira wali-waline Allah ta'ala al mutaqab Al-mutatafilina ala janibi hadas sayyidil azimil mahbubil akbar. Benar ya? Ngebedah-ngebedah ing sifat kelakuan bocah. Mutatafilina ing sifat kelakuan-kelakuan bocah.
masih cilik ya, wis orang kaya bocah cilik ya. Ala janib ingatase sayyid, ingatase janib arah-arah iki sayyid Kanjeng Nabi al-Azim kang agung al-mahbub kang den cintai al-akbar kang agung. Pakai pabihi alaihi salatu wassalam mangkale kepremen bihi kelawan iku ning para wali, ning para wali ini gue wis ngebedah adat masih cilik-cilik ya, masih cilik-cilik, masih cilik gue wis pada ngebedahan ada apa beda len kelakuan, beda len adat-adat sing biasa terjadi ning manusia. Ini kayak seperti Syekh Abdul Qadir bulan Ramadan masih cilik orang gelem nyusu iku ngebedah adat kan. Bedada iku be para wali atu pakai pabihi mangka halai kepremen bihi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qauluhu summa apeka kutima ya summa khotama summa khotama ngetempel wallahu a'lamu bisawab.